sampun ngantos nekaken atengaring para pandhawa. Sangipun para pandhawa menika wonten ing asta pat. Pat minangka pamomongaken para pandhawa. Thank you.
Batoro penyarian di malam ini kena tahu
orang enam bali manik perkoro prabu bolo dewo kalawan kaktionto rejo sinerato ono ing sajroning kitab kitab soro serangaken baroto yudo mimbo sari kanggo perane prabu bolo dewo kalawan kaktionto rejo sendika mistaken kaulo Prabu Baladewa dalah kakyanta reja
akeh awit wonten ing ngarepa titah kekalih menika mboten wonten mangsa ingkang bapa timbang. Nah menika iki nggih leres pramila kula sampun netepaken menawi to Prabu Baladewa kalian Kacontorejo badhe tetan. Nggih, nanging sak sampunipun mireng aturipun sukma langi wonten beneripun. Menawi to kaki Kacontorejo kalian Prabu Baladewa mboten wonten pitungan ingkang dumadi. Nggih, leres. Terus menikah Aji kira sama patung kakak terus menikah Kunti, saat menikah Sok mulang Mawantan jaluk Punulun jaluk tetimbangan kalawan jeneng itu Baper poro Prabu Baladewa kalawan kaki Kacontorejo kepiye kaki kresna Mungin gitu Menawi bangkoko Prabu Baladewa kados boten manggi prangagung Baratayuda. Kula ingkang badhe damel karti sampe kabupaten. Seneng kita kang gawe karti sampe kabupaten. Meniki kula. Ulun pitaya kalawan seneng kita. Amrih Prabu Baladewa. Ora perang ana ing Baratayuda. Perkawis kaki Kacontorejo. Ulun kang bakal gawe karti sampe muluk sukma langi. Retne jeneng kita minangka dadi batoe para Pandhawa. Itap ditap soro bakal ulung ulungake kalawan jeneng kita ananging ana pitukone kang. Pitukone pun menika menapa kula? Cangkok Wijaya Kusuma ulungna kalawan ulun kaki. Muni nggih sendika mangesta aken dawuh. Sejo kita wis kasembah. Apa maneh?
ing wektu rikalenggan iki para Pandhawa butuhake jeneng iki. Mula ulun nilani jeneng kita bali ana ing ngarep Caka Dasukma lang. Kuwi nggih kula. Kami lho pekarmu kula nyuwun pamit. Yo prayitna sing ati-ati.